Anake Cakman. Ayo, anakku kuwi nang bangil, gak nemu kanca jare sak ono arek ge embong dijak. Dadakno ngajak, kepedhokin dia mbak anake man jare aku masalah. Sinten kono wis, sinten kono wis. Gak tau tangane be iki ruwet wis mangko be madai be. Wis siap tak pendik lor. Aku sampe panen gak tau uru, moro-moro mendhe panen. Lah yo iku aku ngene anak pe. Moro mendhe panen jare. Kate gak disi antek wong aku katene liwat nampean sik jagung gak iso liwat ngono lho, selepku selep apa? Iki kupang ta. Sing kalong entek. Iya, kupang. Meneh. Mantri wis oleh liwat. Pepen sik jagung. Lek sing ireng murah lek sing ireng. Aku tuku sing murah ku. Masih ngono barang Insyaallah 7.000. Angkate. Iya ta. Man, Apa? tahu. Pasare teko katene blonjo gak duwe dhuwit, Man. Utang oleh ta, Man? Utang Yukem, apa jenenge bayar panen Yukem? Iya sik durung Iso. durung gejek. Iya, bayar panen enggak apa-apa Yukem mau ngatasi udan ae lho. Iya iya iya. Ayo cukul lah. Kaya cokol ae. Lek udan ini iki gak 3.000.